Nah, iki lah. Ubi bakar. Mulai. Mulai bro, nunggu wong mana gak siap. Gagal nembak iwak gara-gara ubi bakar iki ha. Iki ubi bakare. Ini kosong. Lok tangan ireng ha. Ayo lho. Mantap. Iki kawan iki sing sik bakar iki ha. Apa? Nah ini, ubi nih. Nih. Ubi bakar. Aku nasi bungkus ada ram. Wih. Arep budal nembak ora jadi. Kasam bakar iwak lah. Nih lagi. Iwak ubi. Wih, mantep Bro. Bukan kami nggak punya duit. Cuma ini di hutan jauh sana di kampung ha. Duit banyak nih kalau beli nasi ini ha. Tuh ha. Nih, duit aja nih ha, duit. Cuma ini di hutan, nggak ada orang jual nasi. Pas makan ubi. Ya, kaya ngene iki lah jenenge urip ning hutan. Apa enenge gas terus. Aduh, panas. Halo. Ubi bakar. Tengok lagi giginya ini. Hitam-hitam. Berasap. Wih, si berasap. Wah, ketok enggak? Ketok lah. Lah iku sing ngembus-ngembus iku. Mantap, Bro. Mantap. Lepas. Wih, mantap. Mantap. Kenapa paiter? Urung mateng ku enggak? Enggak. Yang kena awas mau. Iya. Paling ku wong sing keteng kompos. Corona, nang corona. Enak Gun. Kosong kali. Pas persis di nganu kayak nang nganu go hotel 21 apa 25 apa 35. Nyata sih kowe emang. Dan rumah saku kayak mbiang nek poni Mantap. Nganu lho. Kada merono kok. Wong keliran hutan iki ha. Syuting arep hutan iku pikire enak ndok. Iya, iki tak syuting hutane ha. Ana nang omah. Kebon sawit lah iki ya. Arep budal nembak. Enggak sempat. Iki pun gubuk kosong iki. Kira-kira dipanggoni ya. Mana tuh enek penampakan. Oke, dapure. Mikire ndopok, ha. Saya enggak. Enggak saya wis. Tak mulah. Ubi bakar. Mania, mantap. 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 Warak entek cukup. Mantap. Kok tangan iki.
Aja lali lur, subscribe channelnya. Dan kita nggak video keren-keren mana. Oke. Mantap. Lanjut. Tak kendor-kendor nek kendor. Wih, entek oke. Mantap. Mantap. Kita ulang lagi. Ulangi lagi. Enak tenan. Mangan ubi bakar kayak mangan anu apa? Kayak mangan paha ayam.